nembak manuk ora uleh, tapi ngemek manuk uleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adhim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula muliakan. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Abu Hamid, ugi dumateng Bapak Kyai Pujianto selaku pengasuh ugi Imam Masjid Al Amin ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Mujai ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Muhyati saha Bapak Kyai Zainuri ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Ki, para ustad wonten ing tlatah Adi Mulya ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nunjing ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Adi Mulya. Wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili dari sektor Adi Mulya, Bapak Ndar Ramil atau yang mewakili saking Koramil Kecamatan Adi Mulya beserta anggota ingkang kula muliakan. Wabil akhos dumateng sedaya para pengemban-pengemban ing praja, para punggawa-punggawa ing praja, aparatur pemerintah desa Adi Mulya. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Mulyono Slamet selaku kepala desa desa Adi Mulya saha ketua tim penggerak PKK ugi sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Adi Mulya. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma amin. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Anung Triyono dan seluruh Jamiah Masjid Al Amin, saya minta tepuk tangan dulu kangge rencang-rencang panitia jamaah Masjid Al Amin, mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia jamaah Masjid Al Amin tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma amin. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidia Suryanang Dotul Ulama Ranting Adi Mulya, mugi pimpinan Muhammadiyah Ranting Adi Mulya. Wabil akhos dumateng Muslimat Fatayat, mugi dumateng rencang-rencang Aisyah saking Muhammadiyah. Wabil akhos dumateng rencang Banser saking Ranting NU Adi Mulya, Kokam ugi saking Adi Mulya ingkang tansah kula muliaken. Mboten supaya Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaja Masjid Musala Adi Mulya, Jamiah Maulid Simtudror ingkang kula banggaaken. Wabil akhos para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan sedaya para donatur kaparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma sedaya para tamu undangan, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda randa enggal lulih ganti, sing tua-tua muga-muga pada cepet cepet entuk rejeki enggal lunga kaji. Allahumma para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah, sallu ala nabi Muhammad. Onten pangandikan bilih
man fa'ala fu'ila man khotama khutima. Man sapa wonge fa'ala ingkang gawe amangka fa'ila amangka den gawe. Ugi man khotama khutima. Man sapa wonge khotama ingkang ladeni amangka khutima bakal den ladeni. Jebule urip teng alam dunya niki hukum tabur tuai niku terlaksana. Mula kenging napa dinten menika panitia saking sabare nunggu pengaosan 2.5 tahun. Bareng sampun kaleksanan Masya Allah acarane meriah mewah sampai-sampai teng tengah-tengah lapangan tepuk tangan dulu saking sabare panitia. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Niki ngajine kaya piknik tamasya nggih Bu nggih. Ora diundang ya mangkat dhewek. Ora keduman panggonan ya jagong dhewek. Ora keduman snack ya jajan dhewek, ngantuk ya ndelosor. Sengatine panas ya ditanggung. Pinter-pinter jenengan. Bu. Man fa'ala fu'ila sapa wonge nandur mesti bakale ngunduh. Nandur apik ya panene apik, nandur elek ya panene. Si nandur elek ya jangan repare panene apik. Niku hukume mboten namung menungso kalih menungso. Urip teng alam dunya niki hukum tabur tuai saged dipun lampahi baik kalih tumbuhan, lingkungan ngantos hewan. Mula contoh tanduran niki wis dilebetaken pot, disirami, dilemoni amangka yo karena dirumati sing ladene niki bakal kaparingan berkah anane kembang ditateki nganti sewengi ora merem iki natake iki. Jenengan nadur pelem wis dirumati, dilemoni, dibanyoni, dileni toya nganti musim kemarau bediangsuk-angsuk kena. Maka panjenengan ngurumati tanduran wite pelem niku wau ya pirsa man khodama khudima jenengan ngladeni ya bakal diladeni. Woeh akeh buaeh manis pating prento luar biasa nggawe seneng mergo jenengan ngladeni bakal diladeni baik niku sak padaning menungso kalih tumbuhan napa dene hewan. Tapi manfa'ala fu'ila sapa wonge sing gawe ya bakal nyicipi tandurane. Mula niki wonten keterangan tenggene kitab namanya kitab tafsir sawi. Dipun jelasaken ana menungsa jenenge Fir'aun. Mungkin insyaallah mboten nonton Fir'aun. Insyaallah ahli swarga kabeh. Ahli ibadah kabeh. Kula nggenderek seneng ana banser ana kokam. Panitiane sukses Pak Lurah Muhammadiyah nganti diajak muludan nang adi mulya dok. Tepuk tangan dong. Berarti Muhammadiyahnya bijaksana, NU-ne ngrangkul sehingga hari ini kita saged meriksani guyub rukune NU dan Muhammadiyah. Mugi-mugi istiqomah. Derek seneng niki. Berarti angger ngajine antara NU Muhammadiyah niki kaya-kayane bisa roh amplop ya Kang NU karo Muhammadiyah. Insyaallah halal barokah Allahumma. Onten tengkene kitab tafsir sawi ternyata Fir'aun niku jebule asline duwe seorang ibu yang ibunya niku kalem sangat langka omonge. Tapi duwe bapak sekarepe dhewek dan sifat dengkine luar biasa namanya Mus'ab.
bapake Fir'aun namanya Mus. Tulis. Ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Lambetone napa? HP. Ala isine nggo gawe story nang WhatsApp. Lagi ngaji sama mumpuni nih guys. Sebelah kiri, assalamualaikum. Bapak ge. Halo. Ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Labuh anggere kiki labuh. Kinyong takon temenanan. Ulang. Bapake ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Orang gawa buku tapi gawa pulpen. Mancing-mancing di pulpene. Ala kae ngene cap jere kejagungan. Setekan kene ora nyandak pikiranku. Sing ora ngasto buku pulpen mboten masalah. Niki sekedar riwayat kangge pengetahuan nggih Bu nggih. Bapake Fir'aun namanya Mus'ab. Ternyata Mus'ab niki seorang peternak sapine jumlahe atusan. Tapi ternyata Mus'ab niki diuji karo Gusti Allah gini kuis nikah nganti puluhan tahun tapi ora hamil-hamil. Mestine yo jenenge wong rumah tangganan kepingine bar nikah langsung diparingi rejeki momongan anak. Ora mung Fir'aun tok niku bapake, kula panjenengan sedaya masyarakat Indonesia nggih ngaten. Lewi-lewi nang masyarakat Indonesia. Kuwi dadi wong Indonesia kudu tahan banting kuat mental. Soale lambene Indonesia niku wong lambe tropis. Lambe-lambe tropis meruh apa be mesti ngenyis. Ngerti-ngerti anake tanggane prawan puluhan tahun urung bojo liwat dirasani alah prawan. Bareng wis bisa rapi nikah hidup bahagia tanggane sing rasane meninggal lah jerene kuliah tekan sarjana bareng bojo entuke tukang deres si belambene ngenyis agi urip seneng-seneng karo bojone si dirasani meninggal lah puluhan tahun bojo ora meteng-meteng ketenger ge sing lanang ora urip. Bareng wis duwe anak diparingi keturunan, ikhtiar doa, ikhtiar medis tabarukan. Anake lahir acara walimatul akikah, puputan bayi tanggane tilik be bayi nembe lahir dirasani. Lambene ora mirip bapake. Demikian si Mus'ab bapake Fir'aun. Bareng nikah jebule nganti puluhan tahun ora meteng-meteng sampai-sampai bapake Fir'aun gini ku Mus'ab nek weruh ana wong meteng kuwi sengite luar biasa berarti jebule wong dengki niku Pak awal mula sifat benci niku muncul kadang-kadang wong benci niku datang tanpa alasan emosionalnya enggak rasional. Jebule wong benci sengit karo wong awal mula saking dengki. Mulane ternyata bapake Fir'aun jenenge Mus'ab nek ana wong meteng liwat dirasani sing meteng. Wong wadon meteng bae. Ketenger ge wong wadon ciri-ciri balangi sempak tok meteng. Padahal sing wadon urung-urung meteng. Ana wong meteng liwat kudune kandung. Ah ya moga-moga bojoku wadon dandang enggal diparingi keturunan nyong dipari rejeki sing lancar. Ku anggere pikirane bersih, nggih Bu nggih. Jepule pancen turunane wong elek Fir'aun niku. Ana wong meteng liwat Mus'ab ngucap, wong wadon meteng bae ra nguman-ngumani.
sampai-sampai gone sengit bencur amung karo padadene menungsa. Jebule bapake Firaun niku peternak sapi, jumlahe sapine ratusan, ana sapi wadone meteng bediamuk nang Mus'ab saking sengete karo bab meteng. Sapine iki meteng diamuki sebloki buat-buat-buat-buat. Bareng niku sapi meteng disebloki disabeti. Sing akhire kersane Gusti Allah niku karena sapi didolimi, si sapi niki kuasane Gusti Allah bisa ngomong. Gone ngomong kaya dene menungsa. Mus'ab, sapine ngucap, "Iya, nyong pancen sapi. Iya, nyong pancen kewan. Tapi dinaki nyong gone disebloki merga nyong meteng, nyong seksi nggih. Sampeyan sengit karo nyong merga nyong meteng." Tapi senajan nyong disiksa, nyong ya ikhlas, nyong ridong gone disebloki, tapi nyong dinagi tetep donganggo sampean. Ya, nyong disebloki merga nyong meteng, nyong dongange suk, bojomu juga bisa meteng. Tapi bojomu gone meteng, anak sing dikandung terbuat dari sudut pojokane geni neraka. Kayak gue ucape sapi yang disampaikan oleh mumpuni. Kudu nyong sapi neng ngarang mana tukang ceramah aku tuh pinter nek ora dipleset-pleset nang sampean sapi neng gone ngucap nggih kula ikhlas disebloki karo panjenengan kula redok kula disiksa kali jenengan tapi dinten niki kula bersumpah dan kula ndongange suk bojomu bisa meteng tapi anak sing dikandung nang sampean terbuat saking pojok sudute geni neraka. Mus'ab sih bisa semaur anu pancen wong nyengiti nara patut kok. Dene Mus'ab nyong cerita tok be melu jengkel nyong. Mus'ab semor ya ora apa-apa nake nyong kang pojokane neraka. Sing penting kan bisa meteng kae kuwi ngene semaur. Akhire bareng nyebloki sapi, sapi ning ngucap begitu akhire Mus'ab bali maring omah. Bareng bali tekan omah, jebule pangapunten ingkang kathah. Si Mus'ab niki gadah syahwat, gadah nafsu karo bojone langsung melakukan anu. Yang buano apa rasa jelas-jelas nang dadakan takon temen kok. Niki lapangapunten ingkang kathah, adat di tanah Jawa bukan sekedar adat. Mulane kan ngapunten teng tanah Jawa baik Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat duko teng mriki. Kalau istrinya lagi hamil ngandung, maka suaminya mboten pareng sembarangan mateni kewan. Mriki wonten adat ngaten mboten? Nggih. Tesi wonten. Ngapunten ingkang kathah niki sanes adat sekedar adat. Tapi niki dipundhut saking tafsir sawi, saking riwayat ceritane bapake Firaun. Mulane kudu ngati-ati banget wong jenenge tiyang hamil niku lagi tirakat. Wong meteng niku jenenge lagi riyadhah, mula suami istri ketika istrinya lagi hamil mboten pareng sembarangan ngucap kotor, mboten pareng sembarangan mateni kewan. Khususe piyai-piyai kakung plus sing lagi hamil arep ngucap mlaku apa bae kon eling karo Gusti Allah kon zikir. Bapake ya kudu ngrewangi jenenge wong wadon metenge mawon rekasane luar biasa. Jenenge wong meteng mambu lengah putih mabok, mambu minyak kayu putih mumet, mambu brambang goreng mlukok-mlukok. Sampe ana wong lagi meteng weru bojone dhewek bejeleh. Kadang-kadang cokan wagu pancen wong meteng weru bojone dhewek jeleh lah weru bojone wong ora. Kadang jokan wagu untung yang orang ngidam babar pelodas kiye ana sing repot lah ngidam kok njeluk ngelus endas lokomotif aparan dadak ngendek sepur. Tapi nggih non sewu Pak jenenge wong meteng metabolisme orang niku dewek-dewek. Onten tiang pas lagi hamil trimester pertama bulan 1 bulan 2 bulan 3 bulan 4 mangan segan nembe seplokan be metu maning. Nggih Bu nggih. Untung nyong jan ora ngidam babar plotras.
Barang kula cek wingaring dokter dok nyongki wadung temenanan aborasi. Kenang apa sih? Nyora melukok-melukok kok dok. Istek logok-logok jan ora melukok. Apa tak nguntal mik bae ben melukok. Jebule sing melukok-melukok bojone kula. Jebule bojone malah sing ngidam. Alhamdulillah kula pas lagi meteng pancen ngucap ngeten pas awal di deteksi anak jabang bayi nang jero kandutan kula ngucap ya Allah kula hamil niki rejeki sing kula antu-antu setelah nikah tapi kula namung nyuwun setunggal ya Allah nek kula pas ceramah niki jabang bayi ingkang saged diajak kompromi alhamdulillah niki bayine jan pengertosan banget ceramah sedina ping telu ana ya anteng meneng bae ora mlukok ya ora mumet ya ora. Alhamdulillah barokahipun guru, barokahipun tiang sepuh, barokahe bojo, barokah dongane tiang kathah. Lah niki kira-kira nek ora mlukuk nyong ngaji nganti jam pira nggih? Jam pira? Ya sing manusiawi. Dume ora mlukuk ya aja sekarepe dhewek dume wis mbayari. Dalem minggah jam sedasa kirang seperempat berarti mangke mandap jam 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 rolas bengi ya Allah kira mung geragas kemaruk ki jenenge ki ngaji gane telung jam ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa lancar manfaat barokah lahumma mulane ngendikane Imam Al-Ghazali wong lagi hamil niku disebut riyadhah tirakat babaran ku rasane ora karu-karuan banget bak. Weteng kene rasane munyel-munyel gegere bengkek banget. Kaya wis tau. Apa cerita wong mati kudu nyicipi mati dhisik? Kan ya ora. Niki maaf-maaf Bapak Ibu, sing lagi rame viral niku kasus teng Ciamis tanggal 18 Agustus 2024 wingi. Onten pasangan pacaran durung nikah, ternyata pacaran kawit 2020 nganti 2024 meteng bola-bali. Bareng meteng sing wingi terakhir, ternyata bayine ora bisa digugurakan ngantos dibabaraken dan gone babaran jan mung karo pacar sing lanang. Dan ternyata ki bocah wadon gone babaran mung direwangi karo pacare tok niku. Setelah bayine lahir naudzubillah min dzalik niki si bayi dipun ombeni obat kabeh nganti bolak-balik sehingga bayi neneki langsung meninggal dunia dikubur teng pemukiman warga malih teng tonggo kecamatan kita dereng dangu kalau semanten lare SMP 15 tahun yang hamil di luar nikah babarane tanggene toilet supermarket lajeng bayine dibuang teng tong sampah dan ternyata sampai hari ini lare gadis 15 tahun iki namanya diinisialkan supaya saged nglanjutaken sekolah ke jenjang berikutnya dan ternyata sing nemu bayi teng tong sampah niku malah cleaning service tukang bersih-bersih kepanggi malah kula diceritani langsung teng Pak Kapolsek olah TKP teng CCTV ternyata bocahe niki setelah babaran teng toilet lah toilet kan paling gede-gedene 2x1 meter jenenge toilet niku saking cilik e mamale toilet umum wong ngentut be suarane mantul. Lah ku anggo andon babaran. Dan ternyata setelah melahirkan nganggo katok maning jangan nganggo celana jeans niku. Nganggo celana jeans dia jalan seperti tidak terjadi apa-apa. Dan anehnya niku babaran dhewek ora ana sing nulungi bayine dibuang teng tong sampah dibeto teng puskesmas. Dan bayi ini ku waras selamat sehat. Niki sing kula bahas kali guru kula. Kiai, keng nopo perempuan yang hamil di luar nikah kok nggone babaran kepenak. Kepenak niku bukan berarti orang rasakna sakit.
kepenak niku tanpa bantuan alat medis ora nana sing rewangi mboten nonton sing nunggoni kok nggone babaran normal bahkan rata-rata bayine sehat selamat niku walaupun pada akhirnya terkadang dibuang teng wong tuane niku wau. Sehingga Kiai kula mangsuli ngendikane Imam Al-Ghazali, seorang ibu rumah tangga yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah, ketika babaran ngrasakna sakit sing luar biasa rasa takon kaya wis tau purung kinya ki cerita penting ki mungkin ora kena diajak serius banget yakin Pak mungkin cerita penting ki kena nggo kauningan bareng-bareng. Ibu rumah tangga melahirkan rasa sakit yang sungguh luar biasa karena ternyata dalam rangka melunturkan dosa-dosanya si ibu. Jadi ketika melahirkan rasa sakit luar biasa niku adalah dalam rangka ngelunturakan dosa-dosa. Mulane dadi ibu rumah tangga sing pada seneng metengan. Mau nyampe cita-citane ping rolas. Lah mateng ping rolas, babaran ping rolas, apa orang nguras dosa ping rolas gue. Tapi maaf bagi seorang wanita, anak perempuan, kok sampai hamil di luar nikah, dia babaran, kerasane kepenak, tetap rasa sakit gue, cuma kepenak. Gue babaran kepenak, niki justru adalah hukuman azab saking ngarsane Gusti Allah. Sehingga tidak ngerasakan begitu sakit yang luar biasa, mulane tegel buang bayi nih gini gue. Karena tidak ada rasa ibu tenggone ati pun boten nonton rasa welas asih mulane saking tega nenggone buang bahkan langsung dibunuh na'udzubillahi min. Berarti saking kasus niki ngapunten jaga anak lanang jaga anak wadon pada-pada angele nggih mboten jaga anak wadon nek mboten dididik agama mbok nganti gampang dirusak uang. Bukti nyata nih zaman seniki media sosial. Contoh kecil teng live TikTok. Apora kaya dagangan murah banget zaman siki. Apa maning kok status yang ngapunten randa kemplingan lagi ngantri kepingin. Kadang live TikTok ya Allah wis ora ana regane mlake diplentek-plentek na. Seolah-olah jan kaya ditawak-tawak nyoh nyoh. Mulane maaf-maaf nun sewu ingkang kathah, kalau ada yang berasumsi bahwa pakaian baju niku tidak mempengaruhi masalah pelecehan, ngapunten maaf, niku kudu direvisi. Tetap baju ingkang mengundang syahwat niku tetap sangat mempengaruhi moral. Contoh kecil, lagi acara pitulasan wingi model-model horeg. Yen iku sound system sing mlaku nang pinggir dalan sing jogetan wong wadon nganggo rok mini rok pacet sing blekan mburi nyrempet silit mburi. Blekan ngarep nyrempet silit ngarep. Wis kaya nggone numpak motor metatrak. Kan dadi SMS silite mletek separo. Kita kowe ngerti ya, Bu. Jenenge wong lanang meriksani HP meruh artis nganggo klambi seksi niku kerangsang sahwate luar biasa yang jeneng wong lanang jangankan meruh wong wadon nganggo klambi seksi wong meruh tempolong wong lanang meruh bolongan be kadang-kadang bergairah maaf-maaf kinyong ceritanya mandan kasar ya wingi kejadian teng Denpasar Bali bocah bujang nggagahi sapi rolas sapi bedi mbuat jeneng wong lanang kowe tak kowe ngerti nang nyong cerita karo mangkel nyong wong lanang jangankan wong wadon seksi jangankan wong wadon yang berjilbab ngapunten ingkang kadah wong ruwedus be kepingin jeneng wong lanang mulane ngapunten ingkang kathah Pak. Jenenge pakaian niku tetap mempengaruhi. Ora percaya takon mawon karo wong lanang. Cuma nek ndeleng artis-artis atau secara langsung ana wong wadon seksi liwat, kan ora ana kesempatan demok. Ora ana kesempatan memiliki mung ndeleng tok, tapi kan sahwate angan-angan. Hayalane dadi mlantah-mlantah.
sing akhire weruh ana wong wadon nganggo jilbab ora salah apa-apa, mlaku dhewekan nang petengan, akhire wong lanang sing pikiran lagi bergairah mikir, oke kaya kaya pada wadon ya bentuke pada. Mungkin ketutupan kerudung. Kan akhire pikirane seperti itu. Kita yang sudah benar-benar belajar nutup ngaurat, kita ingkang benar-benar jaga marwah, yang ndak bersalah melu dadi korban. Saya ngucap begini karena deleng berita saniki ngegiri sih Ibu. Contoh ini kasus teng Palembang, ingkang mandan dangu setitik. Lare 13 tahun menolak cinta temannya sekelas, umurnya cowoknya 12 tahun. Merasa dheweke niku tersinggung, cintanya ditolak, akhirnya bocah wadon 13 tahun ini diajak teng kuburan Cina. Dan diajak teng kuburan Cina, jebulana bocah lanang papat kisaran umur 12 sampai 15 tahun, ngrudapeksa niku bocah wadon umur 13 tahun. Bareng dirudapeksa nun sewu dibunuh, kemudian jasadnya digeletakaken teng kuburan Cina. Bebes lagi penemuan jasad. Si pelaku niki malah nonton melu guyang-guyu. Sampai detik hari ini wong tuanya si korban masih mencari perlindungan hukum karena ternyata terpentok kasus anak di bawah umur. Pancen jagrage 12 tahun kan si bocah. Tapi otaknya niki otak kriminal, pun boten bermoral. Mungkin niki yang harus direvisi kali para pejabat tanggene Indonesia. Mungkin ada penjara khusus kangge anak-anak yang memang melanggar norma, melanggar moral. Dan wingi sing dereng dangu niki teng Padang Pariaman, bocah 18 tahun lulus SMA saking kepingine kuliah, boten nonton dana akhire mak nyontek dodol gorengan. Jenengan sing masak kula sing sadean. Ibune ya manut saking priyatine bocah kepingin banget kuliah. Akhire nggone sadean gorengan mulai jam sekawan sonten biasane wangsule maghrib. Tapi ternyata satu ketika sampai jam 8 dalu mboten kepanggih niku amargi mboten kondur teng dalem. Wong tuane gotak sekeluarga goleti tangga teparo madosi, ternyata sing kepanggih namung gorengan sing pun berserakan kali jilbabe. Sing akhirnya sampai 2 hari berlalu tim SAR TNI Polri madosi bareng kepanggih teng gene pekarangan kosong dengan ciri-ciri ternyata teng gene tanah niku wonten jentik ingkang nongol tenggene tanah. Bareng dipun padosi ternyata niku tangan mayit sudah dalam keadaan terikat dan tanpa busana. Jebule sing ngrudap paksa dan membunuh niku adalah tetangganya sendiri. 11 hari umpetan nang plafone tanggane. Bareng kepanggih langsung digiring tenggene polsek. Jebule ternyata piyambake terkait kasus narkoba plus pelecehan. Maaf ngapunten bagi wong lanang-lanang yang tidak bisa menjaga nafsunya, bahkan sampai na'udzubillah min dalik ngerusak maroyet yang sanes. Kalau sampai akan teng kitab Durratun Nasihin 10 golongan orang yang masuk neraka tanpa hisab. Kalau ulang 10 golongan menungsa mlebu neraka tapi tanpa dihisab, bablasan. Siapa niku? Diantaranya adalah orang yang merusak kehormatannya orang lain, orang yang merusak marwahnya orang lain, orang yang merusak kehormatannya orang lain, dia masuk neraka tanpa hisab bablasan jalur prestasi. Tapi teng neraka. Hari ini maaf ngapunten, korban asusila teng masyarakat kan sing ketoro banget adalah pihak wadon. Karena biasanya keton blendunge weteng. Tapi pihak laki-lakinya kan boten ketinggal jejake. Tapi ora usah ayem-ayem, wong sampai-sampai tenggene akhirat, wong-wong sing rusak marwah kehormatan orang lain masuk neraka tanpa hisab. Na'udzubillahi min. Dadi pancen leres jaman saniki jaga anak lanang, jaga anak wadon pada-pada angele. Mloke nopo kita sebagai orang tua kudu nguataken iman takwane, kudu ngandelaken gone beragama supaya leres-leres saged maringi contoh, boten namung contoh tapi dados teladan nggih putra-putrine. Mudah-mudahan kita semua dadi wong tua sing iman takwane kuat, putra-putri sing saleh-salihah, duwe anak sing qurrota ayun, saged nyelametaken tiyang sepung donya akhiratipun. Allahumma amin. Allahumma ngajine nganti jam 12 bengi kan. Iya takon dok nyong.
Maka tanggeneng Jawa meriki saking kehati-hatian kita didik anak mulai dari kandutan teng adat tanah Jawa, istrinya lagi hamil, maka sing sering-sering maca Quran ora mung sing lagi meteng tok. Bapake melu maca Quran. Aja mung nyala-nyala nasi lagi meteng. Omongan seplokan nembe sejel be metu maning. Ya Bu nggih. Belani jenengan nang nyong. Sing ake-ake dikir ya juga suami, sing kata-kata solawat ya wong lanang. Mula kenging nopo teng adat kita, istrinya lagi hamil, mboten pareng sembarangan mateni kew. Mateni kewan. Nembak manuk ora uli, tapi ngemek manuk uli. Jangan guyung-guyung apa? Ngaji pikirane nganah-nganah. Iki lagi cerita manuk sing ana matane. Bisa-bisane muludan pikirane ngana-ngana. Istrinya lagi hamil kon jaga kelakuan, jaga lesan. Maka jenenge wong lanang istrinya lagi hamil mboten pareng sembarangan mateni kewan. Nyetrum welut ora uli, tapi ngemek welut uli. Pinter-pinter dadi neng jenengan. Sampai ngapunten semut kewan cilik, istrinya lagi hamil arep mites pun jekon nyebut asmane Gusti Allah. Cara wong Jawa jakake jabang. Apal kabeh jenengan. Iki bukan sekedar adat mundut saking tafsir sawi, karena ternyata bapake Fir'aun geniku yang namanya Mus'ab tekan ngomah bar ngantemi sapi ngamuki sapi jebule dugi dalem ana syahwat karo sing wadon, setelah sing wadon dianu, kok dianu ya bahasane ora apik temen ya, anu wis pokoke bar dianu terus sing wadon meteng. Setelah istrinya hamil bareng sangang wulan 10 dina, bayine lahir niku kurang rong wulan jebule si Mus'ab bapake Fir'aun niku mati alias mo. Ya nek modal ora apa-apa kadar bapake Fir'aun iki. Jebule sedurunge Fir'aun lahir niku bapake tiba-tiba mati dhisik dadi ora menangi Fir'aun lahir, sing akhire babaran dhewek niku tiang sepueh Fir'aun, sing akhire bareng lahir yang ngasih mama kepada Fir'aun niku malah ibune. Ibune nggone maringi jeneng karo Fir'aun namanya Walid. Terus sebelum namanya Fir'aun, asli namanya Fir'aun niku Walid. Asmane sae sakjane. Bareng dijenengi Walid, bareng gede, jebule mandan unik ke bocah, unik ke tapi mandan kebablasan. Liane urung balik seumurane si Walid wis balik dhisik. Liane dereng dewasa, nembe anak-anak, dheweke wis dewasa. Bang ternyata nggone ndelidik makale ora umume bocah. Dheweke usia remaja dosa apa begi dicicipi? Ya judi, togel, masang slot. Ya maksudnya slot biyen karo slot siki kan kayane beda. Ya judi, masang slot, nanti ngapunten mandan kasar. Remaja tapi wis ngerti dolanan wadonan. Berarti anggar jaman seniki bocah 12 tahun kok nganti ngrudap paksa bocah umur 12 tahun kuwi kaya kene titisane Fir'aun kuwi. Na'udzubillahi min. Dan dosa apa yang dilakoni? Dosa durhaka karo biyunge, nganti biyunge kuwi isin banget. Dina-dina nggone utang maring warung kuwi nretep-nretep. Jebule nggone utang rokok. Saben warung diutangi. Niki sing lagi dibahas kalau wingi Pak Panitia. Tenggen kula niku bocah-bocah cilik kelas-kelas TK diparingi jajan 5.000. Nembe mangkat langsung bali njaluk duit maning. Bareng ditelusuri ternyata onten model grup geng-gengan tenggene lare-lare alit zaman seniki.
modele ngeten, sing paling tua ngucap, ayo geng-gengan ge, engko kae bocah aja diajak dolan, kan mestine dicing dhewekan piyambake pusing, kepriwet carane ben ngembul karo kanca-kancane, akhire ketua gengi ngucap, ulih kue dolan karo nyong, tapi ki bocah tuku es krim kabeh, kados niku modale. Akhirnya karena wedi ora dibatiri karo kancane, njaluk duit maring wong tuane, kadang-kadang wis njaluk berulang kali ora diparingi, sing akhirnya seniki tuyul kenang fitnah. Tuyul kenang fitnah seniki Pak Lurah. Tanggane kulo wingi ribut. Ora duit nang bengketan mesti ilange 200, 300, 200, 300. Kuwi padahal sing ndas karo ndas. Anu gambar niko Insinyur Soekarno wis ditata nganti diklip niko jenilang be dibuntel kresek ireng sogi rambut karo bawang putih ilang bae kok itu tuyul model apa rame geger pasang setori di nantina ke desa Gunung Nangka Gentahsari musim tuyul kabeh sing padha ndegopokan duit termasuk nyontek bengketi nang nyong. Mokana tuyul dazireng temenana. Tapi tangga teparone ora ana sing kelangan niku. Mung wong niku tok sing kelangan. Jebule usut punya usut temenanan, tuyul ndase ireng anake dhewe. Bareng dicek teng sekolahan jebule wonten lare-lare model ngaten niku sakniki. Dados pembulian tenggene lare niku jan bener-bener lare samniki otak-otak kriminal gara-gara sering nontoni YouTube niku Pak. Akhire modele geng-gengan onten anak kita putu kita niku dicing sing akhire ngangge model politik seperti itu bocah cilik. Mulane nyong krungu kabar nginjing 2020 setan niku arep pensiun gasik. Soal niki setan wis ora ndek gawean. Wingi dereng dangu naudzubillahi min dzalik teng Magelang. Seorang anak tega membunuh ayah, ibu, dan kakak perempuannya hanya gara-gara dibanding-bandingkan masalah prestasi. Akhirnya si anak niki saking mangkele dibanding-bandingaken mundut arto tumbas racun teng toko sekeluargane niku diracun. Selama ngeracun keluarga niku tidak ada merasa bersalah. Akhirnya tim psikis kalian kepolisian niku ngecek. Katanya niku selama ngeracun keluarganya, ngeracun ibu niku kena bisik bujuk rayune setan. Ngakune selama ngeracun kena bisik rayune setan. Padahal kok dereng pernah moco hadis riwayat ada anak setan tega membunuh ibu setan wiranana. Dan bener-bener seniki setan niku kenang fitnah bulan ada pensiun gasik ya niku. Oh bukti nyata mbien pas teng pantai selatan nonton tsunami Pak. Pas niku wonten tiang hajatan teng desa Glempang kecamatan Adipala. Teng Glempang niku wonten hajatan nanggap ebek. Tahu ebek enggak, Bu? Kuda lumping sing numpak jaran kepang. Cara mriki napa? Sami. Nyebute padha karo Cilacap ebek. Niku sing jerene kerasukan setan sing mangan beling terus lari-lari di atas bara api. Nganti mangan tepes kelapa. Kan nonton lagu nih, ada satu permainan. Permainan unik sekali. Orang naik kuda, kuda naik kuda naik orang. Cicit, hanya biasanya orang nyanyi sih tadi. Yang direwangi mandan kie. Ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda. Oh ya, tapi kuda bohong, namanya kuda lumping, ada kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Bisa nede jurakatokan. Modele wong Adi Mulya, ngerubah lirik. Ada kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping, kesurupan, jurakatokan. Singkatokan ya sing numpaki. Kesurupan ngaku nek gara-gara kerasukan sih.
Setan lah pas lagi mendem jam 4 sore kan ditabuhi pongdeng pongbur pongdeng pongbur pongdeng pongbur. Anak tukang deres ngerti banyu ning segara sat melayu kor bengok-bengok. Tsunami! Tsunami! Lebek sing lagi mendem kok melu melayu. Lah, jere ki mendem kerasukan setan. Lah krungu tsunami kok melayu. Berarti setane wedi karo tsunami. Pantesan pe setan arep pensiun gasik. Wong siki tuyul kenang fitnah. Setan pada kenang fitnah. Mula hari ini kula panjang sedaya leres-leres kudu meningkatkan kualitas ibadah. Masjid diisi kangge salat jamaah, putra-putrine diajak teng masjid ben ora ana tuyul-tuyul sing ngendhase ireng. Selamat dunia akhirat TKB Allahumma. Dan ternyata si Walid niki nakale jan ora patut nakale. Nganti biyunge pe isin karo kelakuan si anak. Akhirnya ternyata bakul bakso muni. Ora kepengin bakso ora. Ngidam ya ora ngono dagang-dagang dewek. Pernah ya kena ge serius-serius buas kelakuane bocor ting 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 ting. Ngundang syahwat teman. Salu ala Nabi Muhammad. Dan ternyata saking isine ibune Walid nanti ngucap, "Oh, Lid Walid, bocah kok diomongi angel temen nyong isin utang sepirang-pirang wingi nembe nyarutang-nyarutang maning. Nanti tangga teper pada kelangan duit, ya nuku esing mundut, nyong isin gune dadi biyung muwit Walid." Akhirnya karena biyung ngucap kados niku Fir'aun si Walid niku ngucap kados niki, "Mak, ora serepot-repot ngurus nyong. Ana aunul syahwati. Nyong ki bisa ngatur nafsuku dewek, nyong bisa ngontrol nafsuku dewek. Ngerasa melu-melu ku campur. Kaya gue nanane bocet domong angel. Kaya temenanan ya bu ya. Bocet domong pisan pindora manut-manut. Ya ngere kaya gue carane. Jenengmu isora Walid maning. Tapi tak jenengi kue aun." Akhirnya ibu nini ku ngucap yambak. Isora jenengi Walid maning gue. Ngene ngucap ana aunul syahwati. Nyong bisa ngatur syahwatku ya. Angger carane kaya wis teganti jeneng ora tak undang Walid maning, tak undang Aun kowe. Sing akhirnya dari situlah si Walid semakin menjadi-jadi karena wis kenang sumpah beyunge, kenang sumpah serapai sapi sing min diantemi diamuki nang almarhum bapake, sing akhirnya Walid bareng gede pancen sugi ora patut. Saking sugi nggone menang judi, ngombangun kerajaan dan sekarepe dhewek nggone dadi raja. Dan ternyata pancen saking buandeling gone dadi menungsa, Walid niku gak pernah meriang babar plodas. Halo. Halo. Dadi nek jenengan meriang flu, watuk, pilek, mumet niku wajar. Jenengan pernah mumet napa mboten? Sering mikir napa? Mikir duit, subhanallah. Duit terasa dipikiri. Jenengan mikir akhirat bengkok duitnya ngatut karun jenengan yusartina. Dadakan mikiri duit temen. Ternyata Fir'auniku selama hidupnya jangankan flu, pilek, mumet monra pernah. Awake panas sumeng boten pernah babar plotras. Dan ini kulon jenengan meriang niku wajar pak. Tapi nek ana wong kok ora tau mriyang malah mungkin ciri-ciri turunane mriyang-mriyang niku wajar. Dan ternyata karena enggak pernah mriyang, dia merasa sekepenake dhewek, dia merasa bahwa dia sudah bisa ngontrol nafsunya, akhirnya dia mengaku Tuhan. Dari situlah akhirnya nama saking ibune yang tadinya Walid dados Aun, akhirnya Walid berubah jadi Fir'aun. Apa artine Fir niku mlayu, Aun niku artine syahwat. Jadi Fir'aun adalah wong sing seneng nguber mburu nafsu.
Nikulah awal mula asale jeneng Fir'aun. Dan akhirnya Fir'aun pun dimatikan oleh Gusti Allah dengan cara yang begitu sangat, dengan keadaan ingkang boten sae. Ngipun menika saasor-asore derajatnya Fir'aun, sampai hari ini dimumikan. Jasate niku diutuhkan karena kangge tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Bila ternyata wong-wong sing bangkang saking perintai Gusti Allah, matinya pun dalam keadaan sangat-sangat asor derajate. Na'udzubillahi min. Kula awali peringatan Maulid Nabi niki dengan cara noto ati. Pramila ngaji niku ngatur jiwa dandani ati. Sing apik-apik monggo dikandangi dilakoni, sing olo-olo dilereni ben antuke ngaji pikantuk rahmate Gusti Allahumma. Lah niki kula nampi titipan amanah. Niki tekan napa tepeki? Pak panitia. Oh, gedung RW Posyandu. Alhamdulillah kula memang makene niki ngaji tak waos jadwale teng Masjid Al Amin. Dening masjide sepi. Kula mbatin malah diliwati masjide. Ternyata antuke ngaos niki panitia nggen musyawarah nggih luar biasa, karena masjide persis teng pinggir margi. Khawatirnya walaupun ngaji niku sae tapi kuatos ganggu perjalanan umum, sing akhire di tekek wonten ing gene lapangan Desa Adimulyo. Subhanallah nang selesepan ya Bang. Nyong liwat kene ben datak ngisor wit krambil barang liwat kene. Luar biasa jebule niki nggone ngaji malah kaya nang tengah alas niki. Malah kaya sutet barang nang kana. Malah niki nggene ngaji bener-bener ayem amargi lek ngaji teng gene tengah-tengahe alas, teng tengah-tengahe dusun, teng lapangan Adimulyo atas nama Jamaah Masjid Al Amin. Niki bijaksanane panitia. Ugi nun sewu sadering lanjut cerita Maulidur Rasul niki wonten titipan amanah saking panitia. Dene ternyata tepeki Al Amin saweg wonten proses pelebaran. Dados pun wonten gedunge, tapi gedunge tidak memadai amargi makin dinten makin kathah lare nderek ngaos. Alhamdulillah. Kinten-kinten menawi panjenengan ditariki sodako infak ikhlas napa mboten? Saestu. Napa nggih sami sangu arto? Alhamdulillah jenengan sangu, kula nggih sangu. Senajan nyunang kene mengko-mengkone jamplopi apa ora ora ngerti, tapi kula nggih pun persiapan. Monggo kotak infak naik mriki teng panggung. Niki baju hitam wingking kursi asistene kula sing badhe nyemplungaken artone. Niki kotak infak tidak untuk mengganti dana pengajian, tapi didedikasikan untuk pelebaran dan pengembangan TPQ Al Amin. Berarti wonten sebelah masjid TPQ ini. Alhamdulillah wonten sebelah masjid TPQ ini pun dados TPQ nasantrine kathah mriki rumiyin Bu. Njenengan niki asistene kula sing nyemplungaken duite, tapi kan duite duite nyong. Panitia pada melu sedekah kok. Panitia ini yang barang, ketua panitia ini ngerogoh sakatok, pak lurah ini ngerogoh dompet, datimpun sami persiapan, pak tentara mboten sodakura bapak. Kalau ini ngertos tentara polisi gajinya tidak seberapa, WP per bulan wis kepotong cicilan dan tagihan. Kula nggih paham banget karo polisi tentara, tapi alhamdulillah pak polisi nggih nderek sodako. Mestine wau tindak nggih disangone kali kapolsek nggih Pak. Oh, amin amin, berarti kayane senyumnya mencurigakan ya ora. Sangu dewek muga-muga diganti gaji sing barokah. Kotak infaknya sudah dimulai dari kami. Monggo panjeran rogoh dompet jeneng. Sing orang gawat dompet pada utang disit karo sebelah esok ketemu sarutangi bapak-bapak barang pada ngerokok sakadrok sarungan pak haji berarti ora kadokan esara papa serogorok we silakan kadar seneke tesi ake iki monggo kalindara remarem beten nopo-nopo pak ngge jematur rembah naun sangat. Monggo kotakin pake sudah dimulai sinambi moco salawat gebung ge. Sallu ala Nabi Muhammad.
Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap kali disambi keliling, lagi kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun, kanthi sedekah panjenengan Allah janji in ah santum li angfusikum. Nandur apik mesti bakal panen sing apik. Dinten menika panjenengan sedekah berupa uang, nanti Gusti Allah mangsulaken kali jenengan, boten bentuke arto malih. Tapi gantos saking kali Gusti Allah badane sehat, sehate walafiat, putra putri solih soliha, keluargane do ahli ibadah, diten guyub rukuni tonggo teparo, usahane lancar, karirnya bagus. Niku gantos saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rezeki, mugi-mugi rezeki ngambeta maslahat manfaat barokah. Allahumma. Niki karena grup rebanane semangat niki Pak Ketua Panitia. Niki naturalisasi dari mana niki grup rebana? Model lagi naturalisasi modele saking pundi Pak Ketua Panitia? Santri mriki. Santri Adi Mulyo luar biasa niki wake luar biasa, biasane nyawere 300 niki anu personelake dadi 500 juta. Tapi kula suwun nek empun lulus SMP tetap lanjut ngaji. Hari ini ngapunten nek lulus SD ora gelem padha ngaji. Jere isin wis bujang wis prawane sing ngaji bae. Nah, kula titip pesen kali adik-adik sekalian iki lulus SD lulus SMP tetap lanjut ngajine teng TPQI Al Amin. Tepuk tangan dulu nggih santri-santri kita niki. Kula sawer rumiyin datak tuku seragaman barang. Monggo mriki Dik, monggo. Niki sing nampak ketua suku niki. Jee, sami-sami mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Kula sun adik-adik nek wis maca sholawat, ya kudu ngamalaken sholawat. Jangan sampai ngerusak marwahe sholawat. Sholawatan karo jogedan. Sing kaya gie, kaya gie, kaya gie. Ulih monggo gerak nge olahraga. Tapi jangan sampai ngeyol-ngeyol pokonge. Kita orang NU, pulau panjenengan sedaya niki umate Kanjeng Nabi harus benar-benar jaga marwahe sholawat. Arep gerak silakan, tapi nggih ngapunten aja karo ngeyol pokonge. Lah apa bedane karo nanggap biduan? Dados sholawatan silakan, mbok arep ngiwil-ngiwila bendera dawane nganti 15.5 meter. Ora apa-apa silakan. Tapi tetap jaga marwahi sholawat. Mudah-mudahan anak-anak kita niki anggone dados lare ngaos anak-anak kula panjenengan sedaya putra-putri panjenengan dados lare sing soleh-solehah, lare sing qurrota ayun, saged nyelametaken tiyang sepun donya akhiratipun. Amin Allahumma. Lanjut sampai jam 12 malam. Subhanallah karo meteng ora pada pengertian jenengan. Jere gara-gara ramlukok-mlukok. Ya moga-moga niki cabang bayi sing kuat mental tahan banting. Saking selawat mangke niki ingkang kula beto lirike lirik Jawi. Tapi ternyata jangankan kula jenengan umat Islam umat Kanjeng Nabi sampai ngalam dunya kali kelahirane Kanjeng Nabi mawon seneng dijelasaken tenggene lam yahtalim qututo. Ternyata Kanjeng Nabi niku mulyaning piyayi, mulyaning menungso. Sampai diriwayataken ngapunten radi kotor, tapi niki ternyata cerita mulyaning Kanjeng Nabi. Tenggene medan perang Kanjeng Nabi nun sewu geblet buang hajat. Sahabat niku kepingin banget ngerti nun sewu kaya ngapa bentuke hajate Kanjeng Nabi. Akhirnya tok-tok. Ya Rasul, manten geblet napa? Iya keko. Pun niki tek tutupi sorban mawon. Jenengan dodok mawon teng mriku, kula tek madhep mriku ben panjenengan mboten kula pirsani. Ternyata bareng Kanjeng Nabi saking percayane niku kali sahabat. Tenanan bareng Kanjeng Nabi nun sewu buang hajat, sahabate niku pirsa Kanjeng Nabi pun tindak matur nuwun ya wis ditutupi nggih. Nggih ya Rasul monggo tindak rumin jebul arep goleti. Bareng digoleti jebule mboten wonten bekase niku. Kenapa kok saged ngaten sampai bumi
tanah diidak teng Kanjeng Nabi mon senenge luar biasa. Sampai nun sewu kotoran hajate Kanjeng Nabi niku sampai ditutup tenggene tanah saking mulyane Kanjeng Nabi. Sawer laler mboten kersa nemplok tenggene badane Kanjeng Nabi. Sampai samping menawi Kanjeng Nabi kepanggih kali hewan buas, malah hewan buase sing tunduk kali Kanjeng Nabi. Laler enggak kerso mencok, hewan buas malah tunduk kali Kanjeng Nabi. Saking mulyane Kanjeng Nabi. Ning Kanjeng Nabi mulya-mulya ning menungso sifatipun mawon maksum bersih dari dosa, tapi Kanjeng Nabi nggih kagungan sifat basyariah. Halo. Masih sadar? Kuatir kula ngajine serius jenengan ora fokus. Kawit tau karo sangga uang karo manggut-manggut, tapi kenyong manggutnya ora ngerti nang sebelangan separo petengan. Manggut paham apa nang manggut ngantuk. Kan samar nang petengan. Yang ngantuk si nikmat, tapi kan agar ngantuk kan kebangetan. Gedang kluduk godongi sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluduk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Ini paham banget sampean. Ngantuk emang nikmat, tapi kan agar ngantuk kan berbahaya. Salah satu bahayane wong ngantuk nasi uduk ikan tongkol mripate ngantuk cekelan kunci. Kunci angge bageni snack mali alhamdulillah berkahi maca selawat puniki. Oh monggo-monggo kalipun rahapi kanthi sekeca monggo. Nggih. Ah leres niku malah karo putrane bareng alhamdulillah. Isine napa niku seneke? Arem-arem risol terus. Lapis sabem. Iki apung wis barang langka kowe jaman siki kowe. Mulyane nang Kebumen niku masyaallah. Londerek seneng yang ternyata adat teng mriko-mriko pun boten kados teng Kebumen. Sampai-sampai tenggen kula kawunganten Sidareja sampai los mriko Pangandaran niku nenek moyangi saking Kebumen. Dan ternyata adat Kebumen dibeto mriko. Ngene niku nek wonten pengaosan jamaah sing boten panitia niku sami beto krendeng. Dan niku ternyata krendenge isi cucu, rarem-arem, wonten sing beto mendoan, tahu isi. Padahal boten diperintah, tapi merasa bahwa ternyata ini pengajian bukan hanya milik panitia tapi milik kita bersama, sehingga mesti nek teng pengaosan daerah Kebumen daharan niku turah-turah. Tepuk tangan dulu dong buat warga Kebumen yang tingkat sodakonya begitu tinggi. Dulu pernah tanggene sensus penduduk Kebumen niku adalah kabupaten termiskin kedua se-Jawa Tengah. Niku mbiyen tahun 2000 sekitar 2014 status niku tesih nyantol teng Kebumen Pak. Dados tingkat kemiskinan niku paling tinggi kedua tenggene Provinsi Jawa Tengah. Tapi awal kula mbiyen ngaji pas SD niku tahun 2008 ngaji teng Sruweng. Teng Sruweng niku nek mboten lepat desane Karanggedang. Yang kodisi cabar kene kene tukang parkir kene kene kene. Pancen wong wadon ngendi bae anger weruh panganan ki kowe. Jebule ya wong wadon Kebumen karo Cilacap kae iki peting pecicil. Ya sabar jenengan bewis pirang bagian dari wong lanang dibagene ngajeni nganti jam 12 ki ya panitiane pengertian banget nggih matur nuwun. Oh nggih matur nuwun ya Allah dibagene bareng kene. Ki kok diarani ki anak tukang ceramah celamitan. Buru apa bet diomong is pada baik uli bu. Alhamdulillah matur nuwun luar biasa bener nanggap mumpuni kena modal ake kiki. Alhamdulillah wedang wedang bening si tek cek disit ke sini apa ke. Ora tau nenyong seumur umur tukang ceramah atau keduman seneke jamaah.
unboxing disit ya alhamdulillah. Karena wafer alhamdulillah 2500-an luar biasa. Ana pembarang alhamdulillah. Lengkap banget niki ya Allah. Wedang putih. Subhanallah biasane kuruli. Anang nang gonku kana nguli permen truk nang kana. Oh ya ki arem-arem iki padha karo kaki Sarmin nggone mangan iki. Alhamdulillah luar biasa. Nah tisune nganti permene loro ki nganti jam 12 temenan nang ngger iki iki. Sangone akeh. Pantesan wong kene angger ngaji tase gede-gede. Sebelah gue peranti madai ya. Bien 2008 Mbah Yai, Pak Yai dalam ngaos teng Sruweng Karanggedang. Pak Lurah Pamungkas nek boten lepot niku lurah biyen sanget niku. Kula jeh saniki pun purna niku. Sekala kadose pun 3 periode. Men ibu-ibu kan pada pating pecicil rebutan snack. Nontekan dan karo kiai kene. Kula ngaos niku wangsule kaget kula saking Sruweng. Dibetoni besek saking niku anyaman bambu niku. Kula mbuatin, "Lho, ki ngaji kok diuli-uli darah." Benem niku. Ki khusus wonten tulisane ki ambek mubalighah ditulisi niku teng beseke. Ujar kula niku nek teng Cilacap pak darah niku diwadahi besek. Nek tenggen kula. Lho kula nggih wong nembe pertama kali ngaos teng daerah Kebumen Wetan, biasane ngajine teng daerah Ayah. Nek teng daerah Ayah mboten patoso kados ngaten. Tapi ngaji teng Sruweng niku kaget, digawani besek ujar kudara bareng tek bukok ya Allah, ayam ingkung segluntung. Endok kamal setengah kilo. Urung fantas seprite sing ngumpruk niku, Pak. Jangan selengkapnya, nah jangan tempe kering, kentang kering, urung sewernane sekul be, mentahan karo garingan, mentahan karo garingan pada bayar bak. Ya telesane ya garingane, niku teng besek, lah ternyata bareng kula meniteni dan menengeri, setelah sering ngaji teng daerah Kebumen Wetanan. Sing dibetoni besek kurang mau baliknya tok sejamaah ini ku apa meli tenggine karang bolong napa nggih sing nginggil karang bolong kecamatan pundi sing nginggil mereka caket alian bangsane nggen Banjarnegara daerah Plumbonan mereka nate kula diundang ngaos teng mriku acara syukuran saking dangune ngenteni kula lebar corona kula didamelaken gunungan. Tapi gunungan niku gunungan saking sembako, Pak. Sembako gunungan dhuwure 2 meter setengah. Nyumbatin ki ngene gawa bali lebok nari ngendi? Lebok nak krendeng besek ya ora muat. Akhire panitiane tiang 6 niku mados kolbak, tumpakan kolbak dibetot teng Cilacap. Nyumbatin maning kaya ki kok Kebumen status teng sensus penduduk termiskin kedua. Lho daharan ben nganti turah-turah kaya iki. Masalah bab sedekah, kula nate tahun 2014 narik sedekah ndamel RA. RA niku sejenis PAUD Radatul Atfal. Kula ndamel tarikan infak saking mandat amanat muslimat. Sekali narik niku 23 juta. Niku tahun 2014 kula semanten. Jan RA-ne langsung dados niku. Sehingga kula ngucap kula batin teng atine kula. Senajan Kebumen teng donya niki punya status termiskin kedua se-Jawa Tengah, tapi karena mergo remene sedekah insyaallah ngenjing teng akhirat malah wong sing paling sugih liwat maning kuwi ya. Subhanallah. Matur nuwun sanget nggih, waktu gimin. Derek seneng niki NU kali Muhammad ya semangat banget gone maulidan. Saya minta tepuk tangan sepindah malih atas dedikasi sedekah saking cintane kali Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi pun ngendikaken kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku
bakal mlebu ana ing swarga. Melu amin, Pak. Terlambat. Dume wis seneke dobel kae kowe kelalen karo nyong. Mboten kelalen. Ngit niki tak ulangi maning kaji sa anu bisa pemiki. Kaji makhroji subhanallah jan arem-areme telas kali pun nggih. Dalam subhanallah kula mumpuni kelas kali SMP teng Adikarto. Sing nganter bapak kali biunge kula numpak motor ketelon. Oh, yang nganggo sedan bodol Jeremien. Esike muten ya Kaji Makroji ya, matur nuwun ya Pak Kaji. Pun delingaken wong dal niku kula tes alit nggih. Sireng tuwek bareng jer. Ki nembe ana jamaah klewat kendel. Ngarani jere mumpuni kireng tuwek. Tapi leres berarti Pak Kaji, mbiyen kula pancen ireng tuwek banget lah. Siangun wedhusnya. Malah wektu niku wedhuse kula jan 43 lanang kabeh. Sing wadon kurnyong tok Kaji Makroji waktu gue. Tapi nyong udu wedhuse nyong sing ngangon. Ngandel sih berapa ting pecicil iki gue. Jan pancene nih ya. Kita ke maning ke ya Allah Kang Sarno ya ternyawun. Oh Kaji Mujianto wis berkah bulan mulut niki Rabiul Awal tak ulang maning ke ya sabar Nini Sartina sabar ya Allah orang kana orang kene papanganan nih gue pada rebutan. Semoga-moga berkah Rabiul Awal nggih Bu nggih. Kullu ummati yadkhulunal jannah kabeh umatku bakal mlebu ana ing swarga Allahumma amin. Sebelah kene kenyong tak takon. Assalamualaikum. Mangkana nggih berapa ting pecicil rebutan snack nyong tak takon karo orang kene. Assalamualaikum. Ibune kepingin mlebet swarga. Kepingin. Bapake engko disit kepengin. Bapake kepingin mlebet swarga. Kepingin. Kaji Makroji kepingin mlebet swarga. Kepingin. Lurah iki ndi miki ya, Beneng? Kepindah ring mburi. Ngapurane Lur nyong arep takon, Lur. Pak Lurah kepingin. Pengin apa? Mumpuni ya Allah. Malah jere Lurah kepingin mumpuni barang. Wis duwe pawang niki kula Pak Lurah. Panjenenganipun Pak Slamet, Slamet sinten nggih? Pak Mulyono Slamet alhamdulillah. Kula kuwatir pas wingi ngaos teng pundi wingi kula nggih? Plumbungan. Wis sentil-sentilan ujar kora ora rawuh, jeble tetep rawuh matur nuwun ya Lur. Jeble Pak Lurah ora tersinggungan, matur nuwun karena dados kepala desa kudu kuat mental, matur nuwun rawuhipun. Kepingin mlebet swarga Pak Lurah. Kepingin. Sapa wonge sing ora kepingin mlebet swarga? Jangankan mumpuni, jangankan jenengan, jangankan Pak Kiai, jangankan Pak Lurah. Maaf, maling be kepingin mlebu swarga. Tapi kan jenabian tuke ngendika akan kullu ummati yadkhulunal jannah ilaman aba. Kabeh umatku bakal mlebu swarga ilaman aba kecuali sing emoh. Emoh cara mriki napa? Sami. Apa ana wong emoh mlebu swarga? Ih, akeh. Wong sing emoh mlebu swarga konsolat emoh, konsolat jamaah emoh, kon maca Quran emoh, puasa Ramadan emoh, kon ngaji emoh. Mpun suwung niku Pak. Alhamdulillah laris manis Tanjung Kimpul nggih matur nuwun.
luar biasa niki subhanallah. Cebule ge solaren tek murup maning kawe deg-degan bae jantungan jam pirasi bener jam 11 gue miki alarm. Jan pengertian banget ge sing nyekel diesel. Tapi niki anu diesel pun dibayar lunas Pak Banget ya. Ampun. Mbok nambah separo. Kawe kaget bae senek entek malah ridep mati lampun. Anak-anak bae modele wong ati mulia. Nek mulane jabare pating pecicil. Mergangone ngaji pada rebutan senek tadi. Salu ala Nabi Muhammad lagi maning ki urung rampung si anak. Kaya-kayane sing nyekel diesel urung kebagian senek ye. Urung diwedangi kopi. Nggih mriki tengah dereng kebagian anu kaki Mujianto. Sapa wonge ora kepingin mlebu swarga. Tapi ternyata Kanjeng Nabi ngendikaaken kabeh kepingin mlebu swarga dan umatku ya kabeh mlebu swarga ilaman aba kecuali sing emoh. Mau mlebu swarga niku berarti mboten derek karo perintahe Gusti Allah, mboten manut karo Kanjeng Nabi. Soale banyak yang ngucap hambanya Gusti Allah ning kelakuane nyatane hambane Firaun. Ngakune hambane Gusti Allah ning kelakuane hamba dosa. Ana sing ngaku umate Kanjeng Nabi ning nyatane sakniki nyatane dadi umate setan gepeng alias HP. Iki kan yang namanya hari ini akeh kepengin wong mlebu swarga tapi nyatane pada emoh. Na'udzubillahi min. Mula kelahirane Kanjeng Nabi amat sangat dinanti mergo berkah kangge seluruh menungso umat makhluk ning alam dunya niki. Maka ternyata sampai diriwayataken Abu Lahab tenggene surat Al-Lahab sak bojone niku jebule nganti tekan seprene niku ternyata teng kuburan dipun siksa dibakar teng neraka. Urung dugi nang neraka nanging kuburan wis dadene neraka. Na'udzubillahi min. Ning usut punya usut ana keterangan bilih menawi dinten Senin Abu Lahab tenggene jero kuburan niku ulih keringanan. Ning keringanan iki jangan salah paham, bukan berarti dina Senin terus prei. Ora disiksa. Lah prei-prei ring endi nang jero kuburan lagi menikmati masa-masa teng alam barzah. Keringanan niku mungkin sing kudune biasane 100% gone disiksa, tapi tiap dinten Senin rada dikurangi gone disiksa. Kenapa bisa begitu? Karena ternyata mbiyen Abu Lahab pamane Kanjeng Nabi pernah seneng nyambut kelahirane Kanjeng Nabi. Saking senenge kali kelahiran sang ponakan, Abu Lahab niku kraos bingaing manah dikabar-kabaraken karo sedulure kabeh bahwa ponakannya telah lahir. Sampai-sampai saking senenge Abu Lahab karo ponakane, ketika Kanjeng Nabi nikahan niku nggone kondangan seake-ake kondangan. Nggone kondangan niku sembako semobil pick up cara mriki nopo? Cara Cilacap kolbak. Cara mereka? Sami? Senenge madan-madani. Ternyata Abu Lahab saking senenge karo Muhammad, ternyata gane kondangan niku jan sembako sekolbak. Besi disusuli maning. Ya seneke wong adi mulia kene susul-susulan terus. Saking senenge ponakane payu rapi. Nanti bojone Abu Lahab niku namanya Ummu Jamil. Asli namanya niku Arwah bojone Abu Lahab. Tapi jebule saking cantiknya teng desane niku terkenal bojone Abu Lahab niku wayune luar biasa. Gedhe dhuwur lencir kuning irunge mbangir mripate mbolala kulite putih irunge mincis lambene tipis meringis-meringis bojone Abu Lahab. Tapi ternyata walaupun cantik parasnya tidak secantik atine. Ummu Jamil niki ternyata dinilai teng masyarakat cantik jebule tukang kompor. Tukang kom.
Tukang kom seneng adu-adu bareng Abu Lahab kondangan seake-ake maring gone ponakan. Satu ketika Kanjeng Nabi nampi wahyu saking ngarsane Gusti Allah ingkang diparingi pirsa kenabiane Kanjeng Nabi. Yang pertama adalah garwane piyambak ngene ku Sayyidah Khadijah, tapi dari kalangan wong lanang sing diparingi ngertos disit ngene ku Sayyidina Abu Bakar. Merasa ternyata disimpek kena Abu Lahab. Upamane sedulure kok malah ora dianggep, pikir ya Abu Lahab. Jebule sakjane Kanjeng Nabi ngabari pertama kali Abu Bakar, karena Abu Bakar niku pun mlebet Islam dan ternyata diajak musyawarah niku gampang. Mulane sing diparingi pirsorin Abu Bakar. Merasa mangkel akhire Abu Lahab tanggene kota Mekah ngucap karo masyarakat kok najak percaya karo Muhammad padahal pamane Kanjeng Nabi piyambak. Akhire pun memprovokasi seluruh masyarakat tanggene Mekah, Abu Lahab baleri ngumah. Saking mangkele, tekan umam buka lawang nutup buantar banget cuger. Akhirnya gue liatin sing wadon gini kumu jami lagi nyambel nang dapur, lagi nyambel nyakal mutu. Jarang ngertos mutu napa mboten? Lagi nyambel nang ciri, Abu Lahab ngucap ras sing wadon, mak, rungok nakinya ngomong. Onje ngapunten, matur nuwun. Wene awe kaya ring tukang ngedumi doorpress. Saking sodako panjenengan hari ini hitung cepat pakai quick count untuk ngerewangi pelebaran dan pengembangan TPQ Al-Amin wonten sebelahipun Masjid Al-Amin pikantuk dana 4.536.800 perak rupiah. Kula ulang 4.536.800 perak rupiah. Kerasa takon sing awe 800 perak sapa? Dadakan ngluthiki tanggane sing awe 800 sapa? Ya mbune ora ngerti. Deki adalah nggih ngrewangi pengembangan TPQ kita, TPQ Al-Amin. Mudah-mudahan sedekah panjenengan nambahi berkah. Sodakoe panjenengan digantos tambah maslahah. Usahane tambah lancar barokah. Amin Allahumma. Lanjut. Sampai jam 12. Bojone Abu Lahab pergi nyambel. Nyekel mutu nang dapur. Sing lanang ngucap, "Mak, rungokna kene ngomong." "Apa?" "Nyong ki arep ngucap bahwa kae jenenge Muhammad ponakanku kawit sikwi sudu ponakanku maning." "Lanang apa sih?" "Bener-bener ki Muhammad wis ora kena diajak seduluran. Wong nyong ki pamane kok malah lebih percaya karo Abu Bakar anger kae iki carane sik kudu ponakanku tapi Muhammad musuhku." Sing wadon ngucap, "Nyong kan wis ngomong. Kondangan garimu me kondangan be. Seporeting ne kondangan sembako sekolbek gawa kabeh. Dene ngger kondangan aring ponakan kuwi kaya kowe. Ngono rasakna dewek." Umu Jamil kowe akhire diwastani tukang kompor niku wau. Udene ngger jene wong wadon bener kan sing lanang iki jengkel mangar-mangar kan ngene Pak jagong disit ngene kene iki. Ini jagung. Kini lagi meraktekna wong wadon bener. Jadi wong jengkel karo ngadek kuwi tambah-tambah nggone emosi. Ngene, tegakna kopi disit ya bakar kopi pas susu. Damelake nunjukan pun seniki cerita. Niku wong wadon sing bener. Ora malah dadi tukang kompor. Bagene karo ngulek maning kowe. Nyung kan is ngomong. Kondangan biasa bae jenenge sedulur. Yang gerake kowe carane nyong bemelu bae kok. Ngesuk iso ora nganggep ponakan maning nyong kersi Muhammad musuhku ke. Ngesuk tegawakne mutu ke Muhammad ke. Temenan jan jengkel gawakne mutu maring daleme Kanjeng Nabi ngamang-amang mutu karo Kanjeng Nabi. Sing akhire sampai detik hari ini Umu Jamil niku nggone mati-mati penasaran saking kepingine nyidrani Kanjeng Nabi.
diriwayatakan niku teng surat Al-Lahab. Ummu Jamil bojone Abu Lahab niku nyiapaken lubangan-luangan nggo jebak Kanjeng Nabi. Tenggene mergi kang biasa kangge liwat Kanjeng Nabi kondur saking masjid. Gawe luangan dan ternyata memang Ummu Jamil bojone Abu Lahab niku terkenal dados pemintal benang, tukang gaweni benang. Bareng wis gawe benang aki gendong benang piyambake niku ngeduk luangan mundut rine salak saakake ri salak niku didokok tenggene luangan niku wau ana beling ri salak didokok teng luangan bareng pun ngaten niku ditutupi kali kleyang. Ummu Jamil iki umpetan tenggene wit-witan ngenteni Kanjeng Nabi liwat. Jebule wekdal niku Kanjeng Nabi mboten sios liwat mriku. Dilalah wonten acara Kanjeng Nabi mboten sios liwat mriku. Kesuk akhire niku kula yang didek-idek dhewek, akhire melang gebrol dhewek kuwi ing jero luangan. Jan mati kegubet benang plus tiba maring gone luangan isi risalah karo beling, jan mati tekan sprene. Ora menyat maning. Mula teng surat Al-Lahab niku. Abu Lahab jane asline ganteng banget. Wajahe Abu Lahab niku. Seumu Jamil niku cantiknya luar biasa, tapi ternyata parasnya ndak sebagus parasnya anggone duwe ati sing akhire sampai detik hari ini Abu Lahab sak bojone tenggene kuburan dinten-dinten disiksa. Sampai kula mbiyen pas umroh niku diriwayat diceritani kalian pemandu mereka, ternyata Pak Ustadz cerita omahe Abu Lahab niku mboten kangge tempat-tempat sing penting, malah didadosaken WC kamar mandi umum tenggene Mekah. Karena memang saking cerita ing masyarakat Mekah mereka saking jahate Abu Jahal Abu Lahab kalian Kanjeng Nabi, omahe niku mboten didadosaken satu penting tempat sing sae, malah didadosaken kamar mandi. Be kamar mandi ne kamar mandi umum. Mergo napa sifat jeleknya Abu Lahab dugi sepriki pun tetep dikenang jeleknya mergo kelakuan sifat eleke. Na'udzubillahi min. Niki pun jam, yalah jam 11:15 guys. Yang mau kan munggah jam 10 kurang seperempat. Ki jam 11 lebih seperempat berarti cukup niki nggih. Tereng, tereng cukup, nanggap dewek. Soleh panci, wau kula matur kali panitia niki kaleres panci, kula gene dugi ngepas wekdale malah telat. Karena memang pagi wau kula teng Magelang, sonten nggih teng Magelang, jebule wong meteng niku ya biasane banter kudu alon-alon. Kula nggih biasane ngucap karo supir nyosing manden banter pir supir. Tapi ternyata supire kula jawab, kula pun dititipi amanah teng Mas Fitroh garwane jenengan. Niki ajeng cepet mawon nggih kudu mangertosi keadaan apa malin jenengan cita-citane anake rolas. Sampai kula wingi ngaji teng daerah Banjarnegara, mergine rusak banget. Kula dugi sesuai jadwal tapi panitane gene nuntun salahnya pengajian kula teng lokasi alon banget. Kula matur teng supere kula, "Mas, teleponaken panitia kula mandan banter sedidik." Diteleponaken, "Pak, nun sewu niki Mbak mumpuni ngersakaken adi cepet mawon, Pak. Mbok ngantos kesontenan mangke mboten kebagian asar." Panitane jawab ngeten iki, "Pak, niki kula panitia tapi kula punya tanggung jawab menjaga keselamatan mubalighah juga. Lah niki Mbak Mumpuni lagi hamil, berarti mboten namung keselamatane Mbak Mumpuni, sak janene kula melu tanggung jawab. Maka niki karena dalane rusak tur mandan bosok. Dadi kudu alon-alon, Pak." Malah panitiane sampai ngendikan begitu dados nggih. "Oh iya ya. Kula niki kadhane wis ora kaya mbiyen gadis. Kula niku mbiyen jan yukune yab-yaban." Ini bahasa asli ngapak ya biaban kanang-kanang orang anak anaknya kecil aja kebumen ya biaban ngertus mboten. Dan kalau niku nek nguber jadwal nguber waktu niku karena kalau napa maling emoti keadaan
Anggini ku ada NU dan Muhammadiyah, bener-bener harus disiplin waktu nih. Pamela, alhamdulillah hari ini kulo derek seneng karena tenggene Adi Mulyo NU Muhammadiyah begitu kompak luar biasa. Sepine mali tepuk tangan dulu kangge warga Adi Mulyo. Pak Ketua Panitianya juga kreatif niki, karena ternyata sakit ngerangkul baik NU dan Muhammadiyah Pak Anung Triyono dan seluruh jamaah Masjid Al Amin matur mbanun sangat. Mudah-mudahan keluarga besar NU Muhammadiyah tetap sakit guyup rukun, sakit istiqomah. Hari ini kalau naik haji teng Kebumen panci kulo ngapunten Pak Kiai Radi Tanglet, meriki masyarakatnya heterogen apa dos pundi. Soleh niki terkait masalah khilafiyah dan masalah madhab perbedaan dados harus ramai begitu nasional dan mboten pareng niki saling beda faham jur kemudian dados salah faham. Mula kula nderek seneng, nderek bingah. Niki ada informasi dari panitia, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis sekarang gendong putrane ngucap, lah ora apa-apa di situ kan ora anda. Ampun kontur rumin, 2 menit mon sekedap mari kita lerek mengaminkan doa ingkang samangke pun imami kalian Bapak Kiai. Saking kawula pengajian hari ini jamaah Masjid Al Amin luar biasa, mudah-mudahan dengan hadir kita temriki ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, kabaran duriyah solih-solihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, Adi Mulyo dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kontur, ampun jengkar rumin, doa pun imami kalian Bapak Kiai. Saking kula Pak Lurah matur banun sanget telah mendukung kegiatan kami jamaah Masjid Al Amin, Ketua Panitia lan sedaya keluarga besar jamaah Masjid Al Amin. Mbak Yai, Pak Yai matur nuwun sanget kersa amberkahi pengosan dinten menika kanthi rawuh wonten menika majelis. Ugi saking Pak Babinsa Babin Kamtibmas, saking Koramil Sektor Adi Mulyo ugi matur nuwun sampun membersamai kami warga masyarakat Adi Mulyo. Sabi baredo amangke mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa. Saged kepanggi malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Doa pun imai kalian Bapak Kiai setelah pacaki papunten usiku anapsi bitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.